warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ta'ala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam susun jami'il musannaf jami' ustadina jami' masyayikhina jami' muallimina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'dah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Warawa lan riwayatake sapa Al-Barra'u Barra bin Azib radhiyallahu anhu radhiyallahu ridani sapa Allah Gusti Allah anhu saking Barra bin Azib anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innahu setuhune kanjeng Nabi ku kala ngendika sapa kanjeng Nabi ngendikane kanjeng Nabi ngeten. Ida suila ing dalem nalikane den takoni sapa al muslimu wong Islam fil qabri ing dalem kubur wa yashhadu mongko nyakseni sapa muslim an setuhune kelakuan la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku wajib illallah angin Gusti Allah. Wa anna Muhammadan lan setuhune Nabi Muhammad iku abduhu kaulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Fadalika mongko utawi mengkono syahadat iku qauluhu ta'ala dawe Gusti Allah ta'ala dawe sing pundi yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Maknane yusabbitu netepake sapa Allah Gusti Allah alladhina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladhina bil qawli kelawan ucapan tsabiti kang tetep fil hayatid dunya ing dalem urip ana donya wa fil akhirati lan ing dalem akhirat. Wa yakunu lan ana apa atasbitu netepake kol fi salatati ahwalin ing dalem telu pira-pira tingkah iku liman kedue wong kana kang ana sapa man iku mukminan mukmin mukhlisan kang ikhlas murni muti'an kang taat lillahi karena Gusti Allah taala. Dados saking Barra bin Azib saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad ngendikane ngeten. Nalika wong Islam iku teng kuburan ditakoni terus jawabe asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Aku nyekseni Gusti Allah iku pangeranku, ora ana pangeran kang hak den sembah lan wajib kecuali Gusti Allah. Terus Nabi Muhammad iku kaulane Gusti Allah lan utusane. Ngoten. Lah ngendikane Kanjeng Nabi, niki Kanjeng Nabi nafsiri, ngoten. Dawe Gusti Allah. Terus keterangan kita sama kira yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya. Teng Al-Qur'an surat Ibrahim ayat 17 nika. Lah niku Kanjeng Nabi nafsiri dawuh Gusti Allah niku maksude niku netepake ngoten. Ditetepno
ucapane nalika teng donya no akhirat ditetepno. Dan niki penetepan iki wonten 3 tingkah. Nalika tiyang niku dados tiyang mukmin sing murni ikhlas taat krana Gusti Allah. Lah iku mangke ditetepno ngoten. Ditetepno 3 tingkah. Ahaduha utawi salah sucine salasa. Iku fi hali muayyanati malakil mauti ing dalem tingkah ningali malaikat maut nomor setunggal. Iku ditetepno tiyang mukmin, tiyang Islam niku. Niki tafsirane Kanjeng Nabi niku ditetepno tingkahe nalika ningali malaikat maut, malaikat Israil. Dados nun sewu tiyang niku nek pun iman nalika teng donya nalika ajeng sedo dipanggi malaikat pati. Malaikat pati ku ditetepno gampangane Islam ngoten. Alias husnul khotimah ngoten. Lah niki penetapan sing nomor setunggal. Sing nomor kalih wafani utawi kang kaping pindho iku fi hali suali mungkarin wa nakirin. Ing dalem tingkah den takoni malaikat mungkar nakir ngoten. Sing nomor kalih tiyang niku ditetepno gambar iman nalika ditakoni malaikat mungkar nakir. Terus nalika ditakoni malaikat mungkar nakir ku tetep mantep boten berubah. Mulane kados keterangan ing asal liwat nek keweden nggih delana boten saged. Lah niki ketetepane dawuh Gusti Allah. Tafsiran kanjeng iku ditetepno nalika ditakoni malaikat mungkar nakir delana iso jawab. Wa thalithu utawi kang kaping 3 iku fi hali suali indal muhasabati ing dalem tingkah den takoni nalikane den hisab yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Sing nomor 3 ditetepno nalika ditakoni ting hisab ngoten. Terus sedanten manungsa bakal iku dihisab diitung benjang ten dina kiamat. Mesti ditakoni 3 perkawis. Sing nomor setunggal nggih menika ditakoni masalah umure ngoten. Kowe umur pira? Mbok nggih apa? Niku ditakoni nomor setunggal. Umur pira? Ngoten. Kowe urip nang alam donya umur pira? Matine umur pira? Misale 60 gangsal taun ngoten. 5 tahun iku mbok nggih apa ae? Mbok nggih apa ae? Niku ditaketi ngoten. Dihisab, diitung ngoten. Nami kula panjenengan sedaya ngitung-itung nyuwun sewu damel muhasabah. Introspeksi kula panjenengan sedaya. Umur kula panjenengan sedaya menawi dipungkasi kaliyan Gusti Allah 5 tahun contone. Lah niku 5 tahun niku dingge apa? Sedina sewengi ku ana 24 jam. Terus dingge ibadah iku pirang jam? Ngoten. Pirang jam? Pinten jam? Ngoten. Lah menawi sedinten sedalu wonten 24 jam, contone salat. Misalnya salat maghrib, misalnya salat yang griya, misalnya 10 menit, ngoten 10 menit. Mangke Isya sak traweh misalnya 3 menit. Terus mangke subuh sak ngajine pinten menit? 3 menit contohnya. Terus mangke zuhur pirang menit? Ngantuk, kesel lan sapenunggalane mbek 5 menit ngoten. Mbek 5 menit. Terus asar kok pirang menit? 10 menit contohnya. Lah niku kantong ngitung. Mboten pinten niku. Lah misalnya sak jam setengah contohnya, sak jam setengah 24 jam kok sak jam setengah sing dingin ibadah sing ketok, ngoten. Sak jam setengah lho lah sing 22 setengah jam dingge apa? Iku sedinten. Lah nek dihitung 1 tahun pun pinten jam, ngoten. Ibadahe kalih mboten ibadah dihitung-hitung
diitung-itung niku kathah pundi. Tileme mawon turu mawon niku sing sae minimal nggih 8 jam, ngoten. 8 jam sedina sewengi. Karek liyane, ngoten. Lah iku bakal ditanglet dihisab diitung. Mulane lah kula panjenengan sedaya pinter-pinter ngatur wekdal. Dados ngatur wekdal napa mawon niku diniati nggih ibadah dhateng Gusti Allah. Contone nyambut damel. Nyambut damel awal nyambut damel budal utawa aktivitas wis gampangane obah. Metuk rezeki pokoke obah, aja sampe boten obah, ngoten. Mulane al-harakah barokah. Gampangan wis obah pokoke aja nengok-nengok wis obah mbok lakon niku. Sing nyambut damel ki nyambut damel. Sing boten nyambut damel nggih duka napa aktivitas napa mawon dikawiti kelawan maos bismillah. Nah niku make dihitung ibadah, ngoten. Dihitung ibadah. Budamel misale mulai enjing sampai sore, ngoten. Lah niku ditulis ibadah tok. Ditulis ibadah tok menawi maos bismillah. Maos bismillah. Tapi nek boten maos bismillah nggih boten wonten napa-napa niki, ngoten. Nggih cara tiyang nggih mubah oleh, ngoten. Oleh. Mulane tiyang sing pados nafkah niku damel keluarga wajib niku diniati anjene ibadah, ngoten. Mangke dihitung ditulis nggih langkah ibadah. Soale napa bakale dihisab, dihitung umur niku dihitung. Menawi damel muhasabah kula panjenengan sedaya aku sedina sewengi iki wis lapo ae, ngoten. Wis lapo ae. Sedina iki mung lapo ae aku. Akeh ndi cupi diitung. Akeh ndi. Akeh ibadahe apa akeh nganggure apa akeh napa nek. Lah niku sing saged sumber nggih kula panjenengan sedaya piyambak, ngoten. Damel muhasabah soalé bakale ditangleti, ngoten. Sing nomor kalih masalah rezekine. Masalah rezekine kuwi entuk duit gampangane ngoten. Iki teko ndi? Terus nggo apa? Ngoten. Lah nek halal mesti dihisab. Lah nek haram mesti diadab, mesti niku ngoten. Nek halal dihisab diitung. Nek haram ya mesti disiksa, ngoten. Iki masalah ditangleti. Iki rezeki semene teko ndi? Teko ndi? Ngoten. Teko ndi? Wis mbok belanjakno kanggo sing samestine ta ora, ngoten. Nah misalnya pun wajib zakat terus mbok zakati ta durung, ngoten. Sampun, sing nomor 3 ditangleti masalah jasad. Jasad kula panjenengan sedaya bakal nggih disumuni pertanggungjawaban astone, telingane, mripate, tutuke cangkem, sikile sateruse, ngoten. Lah menawi ditangleti sikile mbuh apa damel ngaos Gusti lho. Wah niku ganjarane luar biasa. Langkung-langkung teng Ramadan sak delamaan pun sewu. Sak jangkah mawon niku ditulis ibadah setunggal tahun muput. Setunggal tahun muput ngibadah iku sak jangkaan. Diniati saking griya. Tolabul ilmi 400.000 sak jangkaan. Lah niki sing griyane tebih ya tambah ganjarane tambah kathah, ngoten. Nah niku ditangleti Gusti Allah. Lho catatane kok akeh ngene. Ganjarane lho saking niku mlampah niku. Sak jangkaan niku ditulis ibadah setunggal tahun. Rina wengi, ngoten. Rina wengi niku mboten nate nglampahi maksiat setunggal tahun ditulis ibadah. Niku sak jangkaan, ngoten. Lah nek menawi sukune iku dike mlaku ring ndi malah ring ndi sikile. Dukun kowe nek kono ana wong jagong rasan-rasan ngoten lho. Niku sak jangkaan nggih sami, ngoten. Bakal nggih ditangleti. Jasate niku sikile niku nembe sikil. Dereng astane, dereng peningale, mripate dingge apa ae, ngoten. Angane sateruse, ngoten. Pokoke jasad iki ditangleti.
Mun niku benjang teng yaumul kiamah. Tiyang sing ditetepno imane, delalah nalika ditakoni, dihisab dinten kiamat niku gampangane yo enteng, ngoten enteng. Sampun fa amma tasbitu mongko anapun utawi netepake inda muayyanati malakul mauti ing dalem nalikane ningali malaikat pati fa huwa mongko utawi tasbit iku ala salasati aujuhin ing atase telu pira-pira wajah ngoten. Lah sakniki menawi ditetepaken nalika ningali malaikat pati, malaikat Israil niki nggih wonten 3 wajah, 3 perkawis. Nomor setunggal apa? Ahaduha utawi salah sujine salasa iku al-ismatu. Iku al-ismatu karepsa minal kufri saking kufur wa taufiqi lan pitulung al-istiqomata ing istiqomah jejeg ala tauhidi ing atase tauhid hatta takhruja sehingga metu apa ruhiman ngoten wa huwa hale utawi man iku alal islami netepi agama Islam ngoten. Lah tiyang sing ditetepno nalika kepanggih kalian malaikat Israil, malaikat pati niki wonten 3 wajah. Nomor setunggal inggih menika direksa saking mati kufur. Saking mati kufur, soalnya wonten keterangan teng hadis niku tiyang niku napa sakaratul maut wis nazak iku macem-macem godhone cobane termasuk diantarane niku setan ku ngembo-embo tiyang sing sampun mati nek sing disayangi sing disenengi ku bapake setan ku ngembo-embo bapake terus nuntun dituntun wis kowe anut aku ae agama Nasrani ngoten. Lah niku setan lek nggodho manusa niku ngoten. Supaya tiyang niki mati niku kufur boten beto iman. Kanggene tiyang sing niku ditetepno kalian Gusti Allah nalika kepanggih malaikat Israil niku delalah ngoten. Delalah dislametno saking kufur. Ditulungi jejeg imane. Metune roh niku nggih netepi agama Islam. Saiki sing nomor setunggal dados ditulung. Mulane kula panjenengan sedaya niku nyuwun direksa, nyuwun dijaga, nyuwun dibalikno iman kula panjenengan sedaya nalika kejar. Ngoten. Soale setan niku nggodha menungso niku ajene mboten enten terasa sampai ajeng niku ajeng ninggalo dunya mawon digodho kados ngoten. Sampun wasani nomor kali wasani utawi kang kaping pindho iku antubasyunta den bungahake malaikatu malaikat birrahmati kelawan welas asih. Ngoten sing nomor kali tiyang iku ditetepno nalika kepanggih kalian malaikat Israil, malaikat pati. Sing nomor kali ditetepno nggih menika diparingi bebungah. Kalih malaikat dikasihi, diwelasi, ngoten dirahmati, ngoten. Gampangane tiyang niku nalika ajeng sedo delalah niku nggih diwelasi karo malaikat. Mulane keterangan ingkang sampun liwat ing kitab Durratun Nasihin tiyang mukmin sing ajeng sedo niku dirawuhi malaikat, diparingi bebungah, ngoten. Pun wasalisu tawi kang kaping 3 nalika kepanggih malaikat Israil ditetepno apa nomor 3 ayyara ing yen to ningali sapa mukmin maudhi'ahu ing panggonane man minal jannati saking swarga. Sing nomor 3 tiyang niku ditetepno lan niku kepanggih malaikat Israil niku saged ningali panggonane nggih menika ningali swarga ngoten. Dados ajeng sedo saged ningali swarga. Mulane seneng kadang-kadang nyuwun sewu tiyang ajeng sedo nika wonten sing mesem saking senenge sebab roh panggonane. Sampun watasbitu utawi netepake fil kubri ing dalem kubur iku ala sati aujuhin ing atase telu pira-pira wajah. Mboten sematan ugi
ditetepno teng kubur niki nggih wonten 3 wajah. Ditetepno teng kubur. Maksude napa ditetepno teng kubur iku nomor setunggal. Ahaduha utawi salah swijine salasah. Iku ayulakina ing to mulang hu ing man sapa Allah taala Gusti Allah taala as-shawaba ing bisa bener. Hatta yujibahuma sehingga bisa jawab sapa man huma ing malaikat mungkar nakir bima kelawan barang yardo kang ridho minhu saking ma sapa ar-rabbu pengira. Ngaten. Dados ditetepno nalika teng kubur iki wonten 3 wajah. Nomor setunggal niku nalika niku diulang. Mangke jenengan niku nek dirawuhi malaikat kalih sak perlu nyoba jenengan boten usah ndredeg, boten usah geter. Lah niku maksudnya ditalkin diulang kalian Gusti Allah. Dan ajane tiyang niku iman, ngoten. Niku ditetepno. Delalah niku nggih saged jawab pertanyaane malaikat mungkar nakir. Akhire Gusti Allah nggih ridho, ngoten. Wis diulang terus langsung saged, ngoten. Saged jawab pertanyaane malaikat mungkar nakir. Dan iki sing dimaksud tasbit fil qabri, ditetepno teng kubur. Nomor setunggal. Wafani utawi kang kaping pindho iku ayazula en yen to ilang anhu saking man apa al khaufu wedi wal haibatu lan bangete wedi wadahsyatu lan bingung. Sing nomor kali ditetepno teng kubur niku ilang, wedine ilang, wedi teng malaikat mungkar nakir ilang nalika teng kubur. Terus haibai ngoten. Haibai terus bingunge ilang kabeh. Mulane wonten ajene sebagian tiyang ahli kubur nalika dugeni dirawuhi malaikat mungkar nakir kudu ndredeg keweden. Menawi dibayangaken wong Kanjeng Nabi mawon kepanggih malaikat Jibril. Pertama itu Kanjeng Nabi ndredeg keringetan gobias. Keringetan niku Kanjeng Nabi. Nalika teng donya kepanggih malaikat Jibril, bentuk asline niku Kanjeng Nabi ndredeg kabeh keringetan gobias. Niku pertama kali kepanggih malaikat Jibril. Lah menawi malaikat mungkar nakir niki nggih wonten ajeng sing medeni wedi, saking wedine mboten saged jawab. Mboten saged jawab. Tiyang mukmin sing ditetepno ngoten. Ditetepno padha karo nalika urip nalika mati nggih ngoten ditetepno delana diilangi wedine diilangi ora wedi ngoten mboten wedi terus mboten bingung nalika kepanggih malaikat mungkar nakir ngoten. Nah iki kanggene tiyang sing iman. Sing nomor 3 wafali utawi kang kaping 3 iku ayara ing yen ningali sapa man makanahu ing panggonane man fil jannati ing dalem swarga fayasiru mongko dadi apa al-qabru kubur raudhatun pertamanan min riyadil jannati saking pira-pira pertamanane swarga. Sing nomor 3 tiyang niku ditetepno teng kubur niku tiyang niku saged niku ningali kamare panggonane saged ningali mawon dibuka lawangnya tapi dereng saged lebet. Akhire tiyang niku teng alam kubur teng barzah niku dados raudhah min riyadil jannah. Dados teng alam barzah teng kubur niku gampangane seneng kados teng swarga tapi dereng teng swarga ngoten. Lah niki ditetepno sing nomor 3. Pon wa amma tathbitu lan arapun utawi netepake intel hisabi ing dalem nalika den hisab fa huwa monggo utawi tathbit iku ana sati aujuhin ing ngatasi telu pira-pira wajah sematan ugi nalika ten hisab niku nggih ditetepno niku wonten 3 wajah. Ahaduha utawi salah suwijine salasah
iku ayulaqina ing yen to mulang hu ing man al-hujjata ing hujjah amma saking barang yasalukan den takoni sapa man anhu saking ma ngoten. Terus ditetepno nalika dihisab disidang ngoten. Cara teng donya disidang dituakoni karo Pak Hakim ngoten. Niku anjene salah ngoten. Tuakoni napa ya kudune didedes-dedes ngoten. Niku teng alam donya mawon pun wis kangilan. Napa malih benjang niku teng akhirat. Niku bakal tiyang kuwi disidang. Dituakoni sembarang kali ngoten. Kadang masalah cilik niku sing ketinggalan remeh niku bareng didedes-dedes. Kados keterangan ingkang sampun nyuwun sewu teng kitab Duratun Nasikhin. Niku wonten cerita tiyang niku nyuwun sewu badhe dahar bar mangan iwak niku delalah seliliten ngoten. Delalah seliliten. Lah rumangsane seliliten niku dicukil nganggo kayu lah delalah kok nyukile nganggo pagere tanggane ngoten. Jika pring cilik teng pagere didamel nyukrek niku nyukrek seliliten niku ternyata teng akhirat ku disidang ku didedes-dedes sing ketoke cilik ku sudah digedhe sawit ngoten. Sawit ditakoni. Terus wonten cerita malih nika wonten tiyang sugih nika. Wong sugih niku warisane diparingno anake mboten sedanten. Tapi saking sugih wis cukup, wonten cukup. Lah wasiate wong sugih sing ajeng mati niku ngeten, wis iki donya iki sing seprapate wong sugih iki kuwata. Ngoten. Iki kanggo wong sing gelem ngancani aku nek kuburan. Ngoten. Akhire pados tiyang kudu mboten enten sing gelem. Ngoten. Sapa sing gelem ngancani nek kuburan, ngoten. Iku digekno lumangan nek sandingane niku bapake. Mboten enten sing gelem, ngoten. Akhire ana tiyang, wonten tiyang niku teng alas. Penggaweane luru kayu, nggawa kapak. Nek cara teng mriki wis nggawa bandol napa nggawa arit ngoten. Saking larate, bendina wis luru kayu, mangke didol kayune. Terus tuku beras mangan, ngoten. Ngoten bendina. Wonten tiyang sing larat niku kepengin menawa merubah nasib, ngoten. Dadi wong sugih mendadak wong pakat ngancani sedelok, ngoten. Lho malah ternyata dipaksa ngancani niku turu karo wong mati, sanding wong mati lho delalah dirawuhi malaikat mungkar nakir, ngoten. Malaikat mungkar nakir niku dituakoni. Kowe pengganem lapo? Wates kajeng terus kula sati. Kayune sapa mbok jikoki? Kayune sapa? Wis ping pira? Ngoten dituduh. Terus kowe ku nggawa apa? Nggawa kapak, nek cara teng mriki nggih nggawa arit, nggawa bandol. Iku bandol teko ndi? Ngoten. Oleh teko ndi bandol terus disidang sampai akhire piyambake mboten betah. Mboten betah ya Allah Gusti dunya kaya ngono iku. Ngoten. Kok masalah iso didedet-dedet sampai kaya ngono akhire pun mboten kepengin malih. Mboten kepengin malih. Sampun dados wangsul tiyang niku ditetepno nalika dihisab niku delalah saged jawab pertanyaan enteng ngoten nalika dihisab. Wasani utawi kang kaping 7 iku ayasulanya to gampangake alihi ing atase man apa al-hisab hisab. Dados sing nomor kalih ditetepno nalika dihisab delalah gampang ngoten. Ditakoni ngeten, gampangane ditakoni, lho dunya niku semono akeh, mugi apa? Damelan Gusti nggih nyukupi keluarga. Oh ya wis, matur ngoten. Wis gampangane gampang. Ora didedes kados niku. Wa falisu talika kaping 3. Iku ayatajawaza ing yen to den ngapura anhu saking man apa azulalu pira-pira keluputan wal khotoya
lan pira-pira kesalahan ngoten. Sing nomor 3 tiyang niku ditetepno teng nalika hisab niku di ngapura. Kesalahane di ngapura, keluputane di ngapura. Ngoten. Gampangane lho kowe ndek iku iso ngene kepiye nalika dihisab ngoten. Anu Gusti niki nopo ngoten langsung ya wis langsung ngoten. Dados alasan digampangno niku kanggene tiyang sing iman. Ngoten. Kanggene tiyang sing iman. Wa yuqalu wallahu a'lam. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya saestu dipun paringi gesang kati istiqomah, raih berjaya kasih kati husnul khatimah, selamat yang dunia, selamat wonten ing akhirat, bejo wonten ing dunia, bejo wonten ing akhirat, mulya wonten ing dunia, mulya wonten ing akhirat, sanaturun kula panjenengan sedaya ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Tawwab tub alaina, ya Tawwab tub alaina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.